wong uripmu nu bejo cilaka teko lunga ora kandha-kandha. Nek bejo ora kaya wong urip, nek cilaka ya ora kaya wong urip. Ora sah wedi apa-apa sing baku nyenyuwun ana ngarsane Gusti. Menungso mau senajan ora dikrocok ngaman sedina ping 1000 yen durung tekan titik wancine ora bakal mati. Nang nek tekan titik wancine linggo sapet jagong le lagi kembul bujana Andrawina bakal sirna marga layu. Iki pituture bapak rumakno. Ana apa le? Wah, janji loko iki, Pak. Ana apa to le, Bagong? Aku wis pikantuk sasemuta saka Sinun Prabu Kuntadewa. Iki jamane jaman wis tuwa, Pak. Jare wong metu kudu maskeran kuwi degese apa, Pak? Mangerti yo. Kabeh mau wis mengku pralampita. Wong metu kudu maskeran kuwi kon nutup lesane supaya ora nyatur tangga barang sing ala kon ngomong barang sing becik murih anggone sawungan ayo ayem tata titilan tentrem. Terus sing ping pindho Pak tak takon kok arep mlebu omahe kanca utawa tangga kudu isuh nganggo sabun lan banyu sing mili Pak. Bocah goblok warisan. Sejatine ngono mau mengku pralampita. Yen to arep sesramuan karo tangga kudu nganggo sarana sing becik, kudu ngumbah lair lan batine supaya antarane lati karo ati kuwi makarti utawa nyawiji. Mong ngono ya, Pak ya. Iya, Le. Terus ngene meneh, Pak. Sing ping telu. Mung dolan karo kanca kok kon jaga jarak kuwi tekse piye? Bocah goblok ora ilang-ilang. Sejatine ngono kaya ngono kuwi mengko pralampita dadi wong urip kuwi ya, Le. Nek sesrawangan karo kanca, nek cerak aja cerak banget. Nek adoh aja adoh banget. Mengko mundak ora apik nek kekancan ning tetanggan. Kabeh mau wis mengku pralampita ya to le. Omongno karo warga kabeh padusunan Karang Kadempel senajan to iki jagat agek nopo patoban sing sabar. Wong urip munu bejo cilaka teko lunga ora kandha-kandha. Nek bejo ora kaya wong urip, nek cilaka ya ora kaya wong urip. Ora sah wedi apa-apa sing baku nyenyuwun ana ngarsane Gusti. Menungso mau senajan to dikrocok ngaman sedina ping 1000 yen durung tekan titik wancine ora bakal mati. Nang nek tekan titik wancine linggo sapet jagong le lagi kembul bujana Andrawina bakal sirna marga layu. Iki pituture bapak rumakno.